Ya wis, kuwi tembange pinaka tembang digawe Mbak Yu Fajar. Pinaka tembang pamungkas panyuwun tembang saking kadang tamu kinurmatan. Mengko sak bibaripun tembangipun saking glonipun Bapak wonten tembangipun dingin. Oke. Bapak ngapunten ingkang nyuwun tembangipun asrep. Lha piye? Lah klabuku ngene. Bapak ingkang nyuwun tembangipun asrep sinten wau? Pak digantos napa, Pak? Niki asrepe kaca beling kertas lha gobyo siteri sitok. Tembangnya napa napa? Pripun nggih, dingine dereng saged niki bolo-bolo. Mas Mawan dereng saged dingine. Dalam cinta hitam jangan kau tanduri. Jangan kau cucupi. Deh. Jangan dicucupi. Kok cucupi lagu apa to? Supah lu awas sebelah ini. Ya, iki lagune Cinta Hitam. Cinta hitam. Berarti ndak pink ya cinta. Ndak pink. Loh, ngono jere pink, jere cinta iki. Cintane itu gimana? Bae repane hitam mau cinta. Hitam. Cinta itu hitam warnanya. Iki cinta hitam iki nyetekke tembang pamungkas panyuwun tembang saking kadang dulur ya, Dik. Mengko sak bibaripun cinta hitam adewe sak rombongan Alga Budaya pungkasi adicara wonten ing dalu menika ngono. Sepinten iki? Nadane. Sak mene. Iki live streaming lho lelek. Kena hujatan lagi enggak ada. Bisa pira Mas? Kuda. Jangan kau tanamkan cinta noda lagune ulanang sini. Budaya Fajar Adelia. Ada Mas Holik. Audio boleh Bang Audio, terima kasih matur sembah tuh. Kini ku sadari cintamu
alhamdulillah. Cinta hitam wis dipinangkani dan cocok. Cocok. Apa dik ku mau tambahe? Tambah apa nih Mas? Sido rondo, dikai oleh itu. Ayo. Ke tiga oleh mawon. Aku tak turun. Bagus kaya aku iki ora beda ora mendem ora judi ora urung saiki ne dadi rada Nanging piye kabeh mau wis kebaca tenan ibaratku pada bakal dadi bagus kaya aku iki ora beda ora mendem ora cuti ora urung saiki ne dadi rada Ibarat
aku terlalu berkampanye gitu. Tembang sapari kau menandakan kalau sangat terkocok saking kau gagung alga. Daya derek pamit mengenai kapan beratku. Boleh ngaturakan sebuah kondur, ngaturakan matur sembarang tanpa memindah ingkang mau gawe bila dengan bapak barni beserta ibu. Atur kesembarmu, salam budaya rahayu. Dari tapi gadai wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa.